Lah eleke kowe iki nang ngono kuwi, dadi eleke. Ya jenenge kebentur duit, Pak. Wis bose sampean ndi saiki? Wis tenan, Pak, aja. Tak ngomong karo bose sampean, ben ngerti kelakuane sampean. Tenan aja ngomong tenan ora penak tenan aku, Pak. Ora penak sampean iki di anu kasih ati. Oh alah, lah jebule iki nang kene to sampean iki. Iya, Pak. Lah piye, Pak? Lah piye sampean iki kerja kok ngono aku ora rampung malah pindah rene iki piye karepe iki? Ya piye ya, Pak, aku cek butuh duit dadi aku njilih gone Pak Tarjo iki. Lah sampean ora krungu nek aku wingi wis ngomong nek umpamane butuh duit takon ngomong iki. Ya piye aku iki enggak penak, Pak. Arep njilih duit terus ngene sampean. Aja dibiasakne kaya ngene iki terus. Nek ketemu wong sing kasar piye? Iki aku jek mending iki jek rasa melas karo awakmu. Ya piye ya, Pak, ya wong aku ya piye jeneng butuh duit. Wis saiki ngene wae, kene ditinggal ramune ngono aku dhisik. Masalah duit engko tak kei. Piro lek mon njaluk tak kei, tak siapi kae. Ya ora iso, Kang, aku wis kadung kene kadung njilih duit iki. Iso ora iso ya sing aku sing penting dirampungne dhisik. Waduh, piye ya? Nek ngene iki carane terus-terusan, sampean kok ora payu ora nukang ngono iku carane sampean ngono kuwi. Sapa sing arep gelem ngono kuwi carane? Lah ndi sing di omah? Wis aja goleki ngono. Ya ben ngerti sisan ngono lho. Ben ngerti anune sampean iki kelakuane sampean iki piye ngerti ngodheke. Waduh, piye ya? Tapi sepurane tenan lah, Pak ya. Ya engko tak rampungne ngon sampean yo tak rampungne wong aku cek butuh duit tenan aku. Ya weruh dhewe to kahananku kepiye. Saiki ngene. Sampean tak naik iki tak naik waktu. Sedina iki nang kene enggak apa-apa, tapi sesuk kudu ngun aku sampean. Ya aku enggak janji, Pak. Lho, ya kudune janji. Lah ngono kuwi terus kapan rampunge? Nak ngono kuwi terus sampean. Ya iya memang. Sampean enggak kena dipercaya tenan sampean kita dadi tukang. Aja dibiasakne kaya ngono kuwi tenan lah. Aku jane krungu sampean iki anu kebiasaan ngene iki krungu. Nang ngendi nggon iki krungu. Cuma aku ndek ijin duwe rasa malas sampean wae karo sampean iki. Ya terus terangnya Pak ya aku iki ditagih. Duitnya tak nggo depo. Wis sampean duwe utang pira karo anu kuwi? Ya saiki ngene Pak, ya aku njaluk sepurane tenan ya aku memang ya nuwun sewu wae Pak. Aku memang salah, tapi yo jenenge aku memang kebentur keadaan. Ya. Ya engko tak usahane lah Pak ya. Ya saiki ngene wae tak naik wektu dina iki ya. Sanggup ora kowe? Sesuk nang pindah ngono aku rampungne. Ya aku enggak janji, Pak. Lah terus piye nek sing ngono aku ora nek sampean ora gelem janji terus ngono aku kedawa-dawa ora dadi ngono iki. Ya wis tak ngene Pak ya tak rampungne kene. Engko kek rampungne ngon sampean. Ya sing penting aja mbok ulangi. Wis aja pindahne wong meneh sampean. Ya terus terang memang aku kadung janji ngene parit. Ya arep gawe WC. Ya kuwi lah eleke kowe iki nang ngono kuwi, dadi eleke. Ya jenenge kebentur duit, Pak. Wis bose sampean ndi saiki? Wis tenan, Pak, aja. Tak ngomong karo bose sampean, ben ngerti kelakuane sampean. Tenan aja ngomong tenan ora penak tenan aku, Pak. Ora penak sampean iki di anu kasih ati malah koyo ngono sampean iki. Ya enggak aku tak ngomong bos engko tak nirani kene apa piye. Tenan ya? Iya, Pak. Awas ya nanti anu iki terakhir iki ya. Pokoke sepurane tenan, Pak ya. Ya wis, tak anu iki tak sepuro, tapi nak mbok ulang meneh, awas ya. Iya, Pak. Ya. Ya wis aku tak balik. Iya, Pak.